Ngapunten nyuwun sewu aku mampar tanggapan ning alam gaib. Nyapa? Lah teko-teko Sherlock kok teko lawangan kuburan. Buka sini. Makasih nek kodok manten nek kodok buka sini. Buka sini. Enak ya. Awit samirono kang lumampah. Dandem pademan. Balang sik. Balang yo. Galengan. Kang kapiyarsa hambung swaraning pradonga Lukananta ingkang mulya ing sasana wiwaha. Alah go alah. Oke, matur sembah nuwun Kang Mas MC ingkang telu punika sampun ngaturaken kala wau saking jam 7 ngantos dumugi tengah wengi ngeten iki nggih Mas nggih. Iya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua antar tok gurine tuh. Jan seneng lho Met, bengi iki beda karo liyane. Sampeyan seneng to? Lho, seneng lho. Aku ya seneng ya ora. Kok seneng ora gitu? Lah ora diomongi le bait ngantene tukang kendang kok. Kar gadung. Iya. Sing dadi manten bengi iki Iya to? sing lanang Mas Niko Heeh. kuwi kendange Anggotane Sekar Gadung. berarti nggih kanca dhewe. Mbak Sulis ya ora ngomongi. Terus Anu Buminto ya ora ngomongi. lah bengi iki ya alhamdulillah malah petuk kancane kok. Ya alhamdulillah. Mula awake dhewe iki bersyukur matur nuwun kalian warga Pakis Rejo. Kok Pakis Rejo ya? Bener. Pakis Saji. Wah, kleru nek nyatet kok ndik mau. Pakis Saji wonten dalipun Bapak sapa ki Mang? Pak Sugiono. Pak Sugiono, Ibu Tumini dalam rangka memeriahkan utawi tasakuran pernikahan Mas Niko pikantuk Mbak Windy. Nggih. Didongake mawon mugi-mugi Kang Mas Niko kalian Mbak Windy anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal kagungan putra. Ngoten nggih Mas Kemet nggih. Nggih. Mula awake dhewe bengi iki ketemu dulur-dulur Pakis Haji. Nyatane yo kompak. Pak Sugiono duwe gawe iki beda karo liyane. Beda piye, Mas? Pintu gerbangnya dikai kuburan ning kono nenek makame lho. Pancen makam kok ya. Pancene makam. Lah awake dhewe mang kadung plek arep mlebu lho. Lah iki kok pathok tok. Lah iya kuwi saking tamune iki wame ya. Rame. Sampai ora kok ngrepotne wong tok ning Pak Sugiono ngrepotne alam gaib. Dadi ora apa-apa lah. Sing penting tukang parkir ra enek. Umpama enek kemang gak ya ireng ngono akeh ya. Kuwi ancene nggon makame ning kono Mas Komet. Dadi awake dhewe iki teng mriki ora kok ning kono sing digawe iki ora. Iya iya. Kowe ndonga apa karo sing anu Pak Sugiono? Ndonga apa? Lho, kowe iki lak ndongakno apa? Sampeyan ado-ado Bojonegoro lho iki. Oh ning kene kon guyon nek ndongakno iki nanggap kiai no. Kok iso Piye to bocah iki? lho lah iya. Maksudnya sampean ado-ado Bojonegoro teng daleme Pak Sugiono. Yo. Bengi iki ya ora mung menghibur tok ning ndongake utawa nganteni iki didongakno sing apik-apik ra ngono to. Sampeyan mau wis to? Wis no. Piye nek Tak dongakno muga-muga awet langgeng. Lah, dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. ngono tok. Iya arep meneh. Wis ngerti to? Apa nih? Pak Sugiono sing ndi? Pak Sugiono jenengan pun ngertos napa dereng? Lho aku takon berarti wis ngerti to. Pak Sugiono menika lenggahenipun lho sebelah menika seret. Paham ora? Gak. Kowe iki kowe tak kei fotone mang kok gak ngerti to? Lho ngantene apa Pak Sugiono? Ya ampun, sing nganggo bringos gedhe. Iya kuwi. Kuwi Pak Sugiono, lenggahe teng ngajeng mriko. Oh, iya. Halo Pak. Endi mang malah ketutupan. Tutupan niku kok. Oh, lah lho ketok kele bringos. Pak, ngapunten lho Pak. Tak kira Mas Niko sing kuwi. Lho, Mas Niko ki sing nom Oh, iya. nganteni lanang. Nggih, brengose kok nyeronggot aku. Engko disuwapluk misal mengko kok Ora ngendho kene. guyono. Ya guyono ki mulane awake dhewe iki sing apik teng Nggih. mriki ndongake manten, didongakno muga-muga ndang kagungan putra. Putra. Keluarga ki nek wis enek anake, Nggih. tegese wis duwe turunan ki iso raket ibarat lawang ngono enek kancinge, men. Enek kancinge. Mula didongakno muga-muga ndang kagungan putra. Heeh, umpama suwe ora kagungan wis gampang lah. Lho. Hah? Kok suwe ra kagungan maksudnya ora meteng ngono ta? Iya. Ora bobot. Lho, tegese ngene lho Mas, enek lho kadang wong rumah tangga 5 tahun, gedene 10 tahun
gung duwe anak. Terus Ya kuwi carane gampang. Kowe nak manut aku ngene penak-penak. lho. Kowe duwe tip ngono kuwi ta? Ya iya no. Tip-tip agar seorang istri cepet hamil. Cepet hamil. Kowe iso? Iya iso no, Mas. Ora nyono lho. Iki Carane- kanggo Mbak Windy. Gampang pengen ndang duwe anak. Iki kagem sedaya kemawon para rawuh. Dadi ora mau Sing Mbak urung duwe Windy tok. anak. Khusus sing urung duwe anak. Heeh. Carane ada dua. Siji, Cara medis, nomor loro. cara alternatif. Kowe ya pinter tibake Nah, kita buka kono sebagai ambek. dadi nganten dhisik awake dhewe Ya. ya kudu gethok tular karo liyane. Sing siji mau carane medis. Medis Kuwi carane piye? carane ya iso konsultasi nang gone kedokteran, Dokter dokter kandungan. kandungan. Iso. Ya. Sing nomor loro. Nomor loro alternatif. Tegese alternatif dipijeti saraf, dadi bendang gampang meteng ngono ta? Ora. Dipijeti iku lho digawe ning tukang urut. Gak Ora, diurutno. diurutno piye? Diurutno kowe sik apa aku sik apa tukang kendang, tukang orjen ndi sing nepaki. Lah, engko nak wis Nek kok mesti engko nek tiba kene wis karek momote iki kok ya ngomel ae. nek tiba kene aja, iki suwi biasane. Saiki iki ya wis omah to. Wis mama mbok kira rayap rumah tangga ngono lho. Iki alhamdulillah niki lho, Met. Nggih, Warga Pakai Saji nyatane nggih ketok kompak. nggih. Sing teng ngajeng khusus nenem. Niki. Sing gurune khusus sing sepuh-sepuh. Nggih. Komplit sing teng wingking menika ibu-ibu. Iki senenganku biasane wong wedok-wedok kuwi. Lah iki sing aneh. Aneh Biasane apa? kan ibu-ibu kok ngarep. Iya. Iki sing kok ngarep bapak-bapak. Heeh. Bapak-bapak aku sama ning ibu-ibu ya. Iya, khusus ibu-ibu aku kowe bapak-bapak. Ya. Jajal kowe arep apa? Ya ngompakne no. Oh, Nek wis jajal kompak kompakno sing lanang. paringi lagu. Lah ora karo wong wedok kok iso. Ayo jajal sik no. Nek Ibu-ibu. wong- ibu-ibu sih ya, Ya. kanggoku iki nek ibu-ibu iki paling kompak ning dinggon yasinan, rasan-rasan ki wong wedok-wedok luwih kompak. Nggih, Bu, nggih. Dadak. Cobi jenengan terokke kula nggih. Mengke nek jenengan kompak insyaallah diparingi gangsal atusan ewu kali sak komet nggih. Iki urung becek barang kok iso Kon ndi yo. ben gelem. Ben gelem urusanmu to iki wedok-wedok kan kowe. Oh iya. Sarang-sarang Ibu nggih. Hoe hoe. Kok ya gelem lho. Ya gelem ta wong wedok-wedok iki penku kok. Kok ya gelem ngono lho. Hoe. Ha. Lah iki lah angel. Lah iki angel. Kok mau loro? Ora iso. Sarang nggih. Ha. Nek wong wedok iki tetep gelem muni jajal to bapak-bapak aku wis gak yakin blas to. Loh, ngapa ora yakin? Alah bapak-bapak biasane ki isin. Kuwi rak kono nak pakai jaji kene iki kompak-kompak. Lah, Nyun sewu bapak-bapak nggih. Aku nganggo kendang, Mas. Deng. Ditak ditang. Anu kendange gorene Mas ya Mas. Loh, Mas, apa nanti? Walah iki to. Layak model. Iki sing kendang tanggapan sing ki sambatan. Oh, iya. Mas yo. Bapak-bapak ikuti suara saya sebentar nggih. Nah. Yuk. Asik. Yo. Penak iki bapak-bapak. Ha. Hey. Ho. Hey. Yo. Kowe krungu sing kene iki lho ra melok sing melok lho kancane dhewe lanang-lanang. tak- Jajal kene meneng baleni neh kene meneng. Kok ora meneng tak jabuti kabel. Jajal meneng. Saya rasa ngotot-ngotot. Apa? Matamu ini mbok delok lanang apa wedok? Lanang. Lah ya bapak-bapak apa mbak ibu-ibu? Iya. Lah iso. Sing penting bapak-bapak. Sing kompak to Bu, kaya ngene iki lho Bu. Kaya ngene iki lho. Apa iso kompak? Iso, Ya iso. nek kae lagune NU kompak. Lagune NU. Mosok selawatan. Lho iki lah sing ibu-ibu mesti kompak. Oke. Apal ora delok iki? Apa to wong kene iki asli wong Ansor kok padane. Bapakku NU Ibu Fatayat malah babar pisan. Weh malah kleru to Met. Lho ora apa-apa lho urung kok. Kono lagi ambil napas. Sakit nggih, ambil napas, tarik, napas lepas, tarik, napas lepas nggih.
Bapakku NU. Lah. Ketoke anu nek Seneng lagu kita. religi. Seneng jengkolmu. Kene ora muni blas kok. Hei. Oh. Ha. Kowe ngerti sing kudungan ditutupi. Kenapa? Kayak panganan opo? Wong ibu-ibu ki ya sing gampang. Contone. Ya kaya ki mau gampang ditirokne. Piye jajal ibu-ibu jan nek gelem kok tak pai wis to. Ibu-ibu, apa lagunya nggih? Wong kok ngene kok tiban asik saeng ke ya mesti kalah. sata. Sing gampang-gampang rasa. Nanti kok oh nadamu dhewe. Tak uya Tak ya ombok nganggo lagu dhewe to yon. Bosok. Oh alah ya angel kok pancene. Dikompakno kok angel. Iki bintang tamune ra awake dhewe. Ora awake dhewe kejaba awake dhewe niki wonten bintang tamu sing ka Ponorogo. Rene malah nggo kadak merak ki mau kon nimbali ndang gage cilik ning jero sumuk. Pak Sugiono anggere ki gung metu nu gung puas. Pak Sugiono Anggere ki gung metu nu gung puas. Pak Sugiono apa kakek? Ketoknya kok kakek. Weh, nek nimbali aja ngawur. Lah aku kan pernah Pak Sugiono Oh, aku kan pernah mbah ngono. Lah kek kakek. Yo, Lho mbok celuk kowe apa aku? aku ya ora apa-apa to. Ngono Oke, kok. tak siarno kowe apa aku ya bebas to. Iya. Aku sih Bapak Ibu sekalian. Alah. Tamu undangan nih Kang Oh, campur sari wis mulai 2 jam luwih semangate kaya nang ketrakyon malah kaya ngene. Itu Bapak Ibu ingkang janten ngono lho apa to ya? Dalu punika. Sing semangat raimu lho. Raimu angker kok dele. Langsung yo lho, dadi mau membawa suasana. Yo. Lah ngotot. Yo. Powernya ayo macam Yo. lebih keras lagi. Sing enggak menghargai Sony lho. Penak-penak kok. Yo. Lho, malah kalem. Kowe iki dhewe nek ngono, timbali dhewe nek ngono. Lha kok aku iki lho. Lho, lah kowe sing biasa nge-MC kok. Nah, Gus. Yo, Aduh, abu alon-alon. sudah kaget. Kowe sing ning kono ngatek jumbel. Oke, baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Tak panggil ini spesial untuk Anda semuanya. Artis cantik asal dari Ponorogo. Aja akeh-akeh to guyune. Biasa no saiki ae. Kaken to. Iya kaken to, ora bar. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Sejengan, jengan. Jaremu kon siji. Ya sithik gebatut ngabapi wong ae kok. Hadir untuk Anda semuanya dari Ponorogo. Ada siapa dia, kita sambut, ada Lose Brahman. Ada. Oke, selamat malam Mbak Lucy. Ya ampun niki lali. Nggih Mangga, Bu. persiapan. Wong ki nek terkenal ki mik e nggowo dhewe. Iya nggowo telu dek. Lho, loro, siji tok lho nyampe telu. Telu no. Endi? Terus mik lho mik. Enggak pada to. Ya ora padha to. Mbak Lucy, selamat malam. Wong ki nek ayu, ora jawab ket ngene wis ketok Pantes. pantes.
Selamat malam Mbak Lucy. Kok malah dipekne kursi iki parep jerum mbok piye to iki? Asam urate umat. Kowe kok aja sembrono lho kuwaplok Lucy engko malah. Mriki lho Mbak Lucy jenengan wonten tengah mriki kersane ingkang wonten wingking saged mirsani jenengan. Nah, Sopane ra kaprah ngono. wilujeng dalu Mbak. Niki teng tengah. Asing digadu tiang kalih niki. Masamu apa? Enggak teng ringgo. Monggo. Teh. Hah? Iki piye ta? Iya jajal to wong kowe ora patek Iki krungu. malam medeni malam Jumat lho iki. Iya tapi wong asline iso ngomong padha. Wilujeng dalu Mbak. Monggo ngucapke napa niki ngantenan Mbak. Ngantene Mas Niko kalih Mbak Wimbi. Manten. Apik lho suarane Mbak Lucy iso ketok cemeng. Manten Mbak. Oh, nggih. Wah, aku ngerti iki. Apa? Permen. Kok permen iki lho? Lah iki mbok dibuak sik. Oh iya, permen. Enggak teng tengah enggak. Oh, teng mriki mawon. Jenengan ampun maju-maju mungkin mendak jelungup. Teng mriki mawon monggo badhe ngaturke napa tembang napa badhe sambutan riyin. Kula kalih Cak Komit sampun kala wau Mbak Lucy. Injih matur sembah nuwun Dimas. Nggih. Matur sembah nuwun kawula sampun ditimbali wonten dalemipun Mas Manten kalih Mbak Manten. Nggih, Mas Niko kalian Mbak Windy. Mas Miko kalian Mbak Windy. Nggih. Kula pucekne mugi-mugi dadya kakeninen-inen menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tak genteni Mas. Amin. Kok kita penak ngguri gitu. Sampun ditungakne kala wau mriki jam pinten rawuhipun Mbak Lucy? Ah, kula ta. Nggih. Kala tabu jam 8 dalu. Jam 8 ya Injih. ampun. Masa Allah kula nggih kaget lho nggih. Nggih. Kaget nanti. Kaget nanti sampean. Kula nggih kaget. Kaget dong kira-kira yang becek. Ngapunten nyuwun sewu aku mampar tanggapan ning alam gaib. Nyapa? Lah teko-teko Sherlock teko lawangan kuburan. Nggih, ancene tanggane nggih namung niku kok. Ngawur. Ning mboten napa-napa malah celak kalih mriku. Soale ngelingke awake dhewe to Mbak Lucy. Inggih. Nyuwun pangapunten niku pun kagungan putra pinten to Mbak Lucy? Alah nyapa lho ning kene kok bahas putra. Lho penting lho. Nyapa? Penting lho. Ya Mas nganten kali Mbak nganten didongakno ndang di putra paling gak minim 3 lho ngono. Oh nyapa kok ngono ki tak dongakne muga-muga pendak taun kagungan putra. Lah, syukur cocok. bake lek setahun loro. Setahun loro. Lah kuwi nek 2 tahun 4, lah nek 10 tahun prayo karek bras-brus. Ya ora apa-apa to, saya akeh, saya apik. Bocah Rajawa sesuai dengan program pemerintah. Apa? Kuwi duwe anak kuwi kudu loro. Kok loro kowe? Ora enek program pemerintah anak 3 utawa luwih 3 ki yang ora enek. Minimal 3 ya Mbak ya. Kudu. Ya ampun loro kuwi di sekolahane sing dhuwur ben dadi wong pinter kuwi mang. Lah nek 3 malah penak. Kok 3 penak lho. Loro di sekolah sing dhuwur ben dadi bocah pinter-pinter. Iya. Aduh. Kok aduh piye? Wong padha anake iki mbok ya padha-padha. Ya ora ki enek tujuane kok. Aja nganti anak kuwi sijine iki sekolah dhuwur, sijine mung SD iki aja ngantek, Met. Ning enek tujuane. Gitu Mbak Lucy. Mbah, Sing di sekolahno dhuwur ben dadi pegawe. Sing ora di sekolahno ora nang omah wae. Tapi kan gak nanti-nanti. Lho terus? Nunggoni awake dhewe nek wis tuwa. Ngono. Berarti sing loro dipinterno. Sing si Iya. Ngono lho. Tunggalmu pira to, Met? 3. 3. Sing masmu kowe anak nomor pira? Aku nomor 3. Oh, layak ya kuwi. Ya pancen aku sing di Lah iya kok iso ndongakno kok ora bener ki. lho mboke. Nembang Mbak Lucy, monggo. mbok endasmu kuwi. Syukur. Kapan lek rabi karo pakmu? Alah nyeluk kok mbok rumasane paling gak ya mamah apa piye? Momok. Kok Kowe ngerti apa ora bapake sapa iki mau jenenge? Pak Sugiono. Pak Sugiono iki. Pak Sugiono ki request le kowe lek dadi manten ngundang bintangmu sing paling langsing sak Jawa Timur. Sopo? Sapa to kuwi jenenge? Ancene ngene lho. Lintang Kairo. Iya iki. Iki lho Mbak Lucy. Sampeyan iki langsing. Langsing to, Met. Iki jenenge langsing. Langsing kok modelnya gembruk. Kuwi langsing bongkokan damen iki ya ngene iki. Ngono. Kok kaya rupane dagelan ganteng-ganteng dhewe lek iki dalan sinden sapa Suli Seva sing kondang piyayine suarane apik bodine langsing kalah karo aku. Sulis. Bodine sulit.
Apa ki? Mbak Sulis ki bodine gede dhuwur. Bokong-bokongane ya apik. Walah apa lewat-lewat sapa ki? Nawon kemit. Aku lho nawon gong. Lah aku nawon ndas kita. Azizah ki jare terkenal sinden dempere paling aboha. Goyangane aduh. Azizah lagi. Lah pancen iya kok. Bodine apa? Gitar Spanyol. Apa lewat? Lewat. Lah iki sijine iki. Iki. Sapa? Mega. Wah, masalah. Piye? Kayak kembar aku. Kembaran. Aku biyen ngono kuwi rong pas urung dintop tawon. Kok kowe sia-sia saurunge lair para Bathara Kala sing ayu-ayu kuwi. So Bathara Kala sing Widodari. widodari Bathara Kala. Bathara Kala ya kowe kuwi ya. Aku malih amur nek kono malih ra iso Wong iki mbok aja kepedian biyen no ndi tung rono wayangan Lucy Brahman. Tung rono Yampur Sari, Pak Minto. Lucy Brahman. Pak Eko, Lucy Brahman. Saiki sapa? Nek ra cacangin iki sapa? Nek cacah iki gak payu lagi sampean. Kowe gak roh. Apa? Kuwi apa sing nanggap ora apa? Dalang-dalang to. Paling sapa Ki Minto Diresono. Aku lho, dalang sis almarhum barang ndak. Iya, lah kuwi ning kuburan biring kok ngapa nanggap biring. Anu tak met. Iki ya khusus Mbak Lucy iki saiki sing ngejob ki wis ora dalang-dalang ngono ki ora. Dalang kondang aku Ki Sina Nugroho. Lho. Ki Anom Subrata. Pak, mantep. Terus Mbah Mantep. Wis mati kabeh lho, Mbak. Pun sedon. Mas Entos dia mbeng telepon aku barang kok. Wis ndapan baru lebaran iki wisan. Mbak. Lah wis padha sedo kabeh lah kono apa nek bintang tamu wedok renek mbok melok. Ora butuh sinden ning kono. Nyun sewu ora butuh sinden. Aku dek ngirisrono jarene butuhe kok dagelan. Rono jane Gak apa-apa kowe engko rono terus kene tak wakilane. Rono sik. kok aja ngomong ngono kuwi. Aja. Akhirnya ya wedi to. Alhamdulillah nderek bangga luar biasa ditunggoni mandore. Nggih, Mas Minto. Sono. Pak Minto. Masalah aku kaget. Nyapa? Gawe story ning TikTok. Story apa? Masalah garwaku sing ayu dhewe sak RT. Muga-muga diajeng kowe endang sregep diet. Ben ra kowe tok glundong. Ora oleh kaya ngono kuwi Dek Minto. Aja dicontoh. Dalang Minto Dirsana kuwi ora apik. Aja dicontoh. Ya ngaten iki lho. Ya ngaten iki lho Dik Minta. Kowe kok Ora trima. Lah dia Ora trima karo Yusrini dingonoke aku. Ora trima mburu ora dingonoke. Lah ngapa wis bojone dhewe? Ora trima. Aku sebagai seorang wanita kuwi arep bojomu gedine sason sistem. Wah. Kuwi ya lemen ayu. Lah nyuwun sewu gek Bu Minto kene ora enek apa-apane. Bu Minto kuwi sik langsing bojone iki kowe ngerti. Ngerti ya kaya damtrak bojone. Ketoke marok kaya ngene le. Iki sampean ngerti ya sarunge bondo kae to. Iya. Saiki wis meleh. Iki Iki nyantene sak dam truk. Cilik. Saiki sak kontainer wisan. Gawedi ya, Mas ya. Aku pancen favorit kok. Modale kono. Ujuk Niki apa? sampun ditosi kathah sanget adik-adik sudah capek mulai dari 6:30. Yo saiki sampean. Niki dicaosi menapa? Wis sing anu Mantene. Manten. alah mantene kerjane terima Endi? tamu. Manten iki ya niki ya teng wingking mriko kok iso. Oh iya. Mantene njaluk apa le? Campur sari apa dangdut apa sampro apa adat? Mbak Lucy. Kono njaluk njaluk bubar. bubar. Lah iya. Kok ora dikeki waktu. Lho. Kowe omongane dirusah lho iki. Apa nyapa? Oh iya iki. Lah nek wis manten ngene iki Iya. wis sah. Lah mbok ape piye wis sah. Kabeh iki masuk pada ganjaran lho ngono lho. Nika lho Mas Niko kalian Mbak Windy Windy. lengkap wonten Ndi to? ajeng. Lah nika Oh selainipun iya iya Pak iya. Wah. Sugiono. Itu pasangan yang ideal. Mantane Putri Imu-Timu. Masya Allah. Sing dijajal Mbak Lucy ngaji. Kae lo klambi coklat kae lo. Nggih, leres nika nggih Mbak Windy nggih. Sing niku lah kuwi. Nggih. Nek gak didemek nek gak omong. Lah nyapa? Niku kuwi Lah niku cah menenge ngono. Cara sampean duwe anak niku kudune kaya kuwi lho. Manut. Terus? Sampean seneng lanang apa wedok terus duwe anak? lanang. Heh? Lanang. Aja. Aku ya ora kaya Wedok lho, Nak. wedok to. Wedok iso gemati. Nek lanang iki angel. Lho, kok angel apane? Angel wong disape kuwi angel kok. Anak wedok kuwi ya. Anak wedok iki golek nendhok disape no 2 tahun wis gak mik. Umur 2 tahun digolekne ndok tembean, digawa nggih mudin. Iya.
terus mari gak mi. ngantek tuwek wis gak mi. Iya. Lah nek lanang Lanangnya angel. pemorong tahun. Alah wong aku sak do aku ejek kok. Layak kowe untumu bujak. Kowe ya pengen rabi neh. Aku. Gak. Kowe cara seleramu sindan ayu-ayu telu ki endi Lah seleramu? telune karo merem ngono dipilihno wis oke ae. Mesti kowe pilih sing cowilik dhewe. Ya pilihanmu ki sing kene apa ngantek teko kono sing ndi apa Mbak Lucy? Tengah. Kuwi padha lho, bokonge padha karo sing omah. Gede ke kono. Saiki kowe pengen tenan lek pengen ya ditari. Sing enteng ya, Pak. Iya. Ya, nah. dibali kono. Hari ndi? Sing tengah. Dek, jumeneng Cahayu. Hei, Kowe dilamar karo anakku, Sing kae lho. Sing ndi to? Oh, alah. Oh, Mbak Suli Sefa Mbak toh? Eva, ya. Sing Mbak ndi Suli to, Mek? Sepa? Ora sah Suli Sepa kowe kok malah ndang ditenggak, ndang disedakne tangga-tanggamu ndang mati. Kenapa? Bojo ayu, bojone sak tak lusur. Ya tara ancene anu ya Met nyawisi tangga-tangga kok. Oh, ki. dadi kowe pengen ditemokne karo Mbak Sulis. Iya. Oh iya, Nduk, jumeneng Nduk. Wah, jan ya arti lamar anake. Kowe ki arep dadi apa to? dadi Kowe guyon. calon manten. Wes wancine mangsa kala. Ditemokke. Aku dadi apa? Dinarung Wis, kowe swaraning dadi apa? Kowe pradonga dadi apa? Munyo Hangrangin. Sampean dadi ibuke, aku bapake, iki anake. Oh, sing kene dadi apa to, Met? Apa? Dadi ibuke ae, apa periase? Aku sing disungkemi. Oh, kowe kowe wong anu wong tuane lanang. Wong tuane. Oh iya iya iya. Manten ditemokne ya. Lah anune ndi to, Nduk? Nggawa anu ngono to. Manten iki lek ya serawat-serawatan. Mataku. Kataku remuk, Bos. Oh, alah kok ya ora enek balang-balangan. Aku Botoke piye? Anu sing atas nih. ayo condrone sapa sing nyandra? Karo condrone Dik. Mase. Ayo. Binarung swaraning pradonga Munyo Hangrangin. Hamba berketawang Ngantene lempok apa piye to? Mantene kok semper. Saking senengku. Ya iya iya. wis pinesti ana sipating titah sawantah ingkang asipat jalu lan wanita nedya ngancik Hop. Mbak. Hop mandek hop. Wong MC-ne iki ya setir. Ora dingene mantene lek nyandra wis wayahe bandem-bandem mantene kok malah wuto teko kono mlaku. Sampean ki periase mbok ya. Lah wis tak omongi kaya ora mandek kok ya piye? Iki ya ngono, manten gagak-gagak malah mlakumu semper. Mun aku, manten ki unu terus bandem-bandem. Nah, ngono. saurunge mlaku wis balang Terus lagi sik sing kene. sembah, disembah ngono le. Ki prias kok malaikat aja galak. Lah wong kan mau MC-ne ra gelem kok aku. Ayo glungno lho, dingene mantene. Ayo rada rene Mbak Eva. Maju kanan kiri. rep didem permanem datang ana sabawan Ditemokne manten sing gagah ngene lho, manten kok pentilang-pentiling kon maling. Lah iya. Lah wong bangga wong seneng bojone ayu kok. Lah tapi ya piyane kok arep njoto si bojone. Manten ki sing gagah ditemokne yo, pideksa. Ngene lho. Ngono. Loh, lah wong lanang ki yo gagah ngono manten kok ngene. Jane Bojomu ki druwo apa wong kok ya. Moi. Gagah. Sikile sing gagah. rep didem permanem datang ana sabawaning walang salisik bebasan kegodhongan tan obah Makasene kodhok mantene kodhok buka sini. Buka sini. enak ya. Buka sini. Ngantenku biyen kok gak ngene ya. Wong Penak iki iki. ya kocel Ini kabeh. carane pria sendang setrok. Gila. Gembira ta, Pak? Manten kok ora kena ditoto iki lho. Kowe iki mlaku karo nyebar gantale ku. Matane. Ngene iki Ya carane. urung ta, urung. Ngene iki carane nemokne manten 5 dadi setrok cangkem. Manten kok mare Wong budrek. perias dibayar kok bingung lho kok Ya ya. bingung to lae manten ra karo ukuran koyo ngono ki. Baleni, ayo sing tenanan.
Rep didem permanem datanono sabawaning walang salisik bebasan kegodhongan tan ubah awit samirana kang lumampah Bandem Bandeman. Balang sik. Balang yo. Balengan. kang kapiyarsa hambung swaraning pradonga lukananta ingkang mungya ing sasana wiwaha Alah guys, kursi alah guys, senajan hambung lantaran swaraning kita swara Sing sungkem ki Mbak Sulis. Mantene wedok sungkem. awit sedaya wau kena pangaribawan ingkang samya binuja krama Lho. Iki lho ngantene wedok haus. Haus jengkolmu. Lah kok sampe dirogo koplengku? Hei, Kopleng. kuwi ki arep sungkem, Mek. Sungkem tangane ngene kok. Mantan wedok i sungkem neng sing kakung ngene iku lho. Oh, ngono. Mari terus ngadeg bareng sundek-ndek. Wong arep sungkem kok malah kirik-kirik lho. Ayo, lungguh Mbak Sulis. Lho. Pangapunten para sedherek. Mbak Bu Prias matane. Rasa temu yang Nuwun pangapunten menika sadakipun mantenipun wedok gejala gendeng. Sarene menika sampun modal madil. Kinten-kinten kok sing meteng sewulan mantene lanang. Maksude niki Mas Komet kuwi arep duet karo kono mboten kalian jenengan kok malah ditemokne iki piye to? Lah jarene njaluk dadi manten. Duet ke lambe ora lamis. Ora. Sopo? Sing ape duet sapa? Lah gak kowe mang? Ora sik pertama duet iki Mbak Lucy karo sampean. Oh. Kanggo aku karo Mbak. Mbak Lis wis pirang-pirang lagu kersane. Engko ya monggo kersane kenarake ya. Lenggang. Ya carane pundi to, Mbak? Goblok. Soko. Loro tenan iso mak sentuk kok to. Mboke Anake Tarsan. aku njaluk digawenke Karo sapa? Iki iso mlaku. karo jilbab kuning kae Jilbab kuning ibuke manten kok ya. Walat. Kok kene kok kicik num. arep ngomong nek gurine jilbab kuning kleru jilbab kuning. Yo. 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 Mantep wedokan sampun. Asik. Pangapunten katur dumateng Mbak Minto kagem mudar kupat luar nggih. Napa? Nggih. Napa? Ujar. Badhe ngudar ke kupat Luar nggih. Kowe iki ora cocok kok ning Dumateng Pak Minto pedal Jawa Panginan sumanggaken. sing arane banjur manggon arane Nggih. Cak Komet nggih. kalian grup Campursari napa niki? Anu Japlak. Oh, koplak budaya. Japlak. Napa? Oh, caplak budaya.
Ngapunten para ingkang sami lenggah. Janipun Dik Niko niku kala wingi sakderengipun ngawontenaken pahargyan menika sampun kula dawuhi le ngopo kok ndak wayangan. Wong jelas lek wayangan wis ora mbayar. Dalange gratis, gamelan wayang gratis. Mung tak kon nekoni kanca-kanca pengrawit sedayanipun niku dijak gratisan gelem napa mboten. Ning pungkasanipun lajeng dipunwontenaken campursari niku budaya utawa caplak budaya. Niki rumiyin jaman teksih ringgitan Mbak Lusi niku nate paring dawuh. Sing nipung ki sapa Mbah Minto kok bagus banget umpama kula duwe anak wedok ajeng kula pek mantu. Riyen ngaten ndak kena cemburu lho ya. Iki jaman biyen. Nggih. Ning alhamdulillah sakmenika Mas Niko sampun mengku garwa jenenge sapa le? Mbak Windy. Kok yo pinter golek bocah sing menik-menik kaya ngeten iki. Nggih. Nuwun sewu Bapak ingkang sedyanipun kula pinatah kardi menika ngawontenaken kupat luar. Mugi kemawon Mas Komet nggih. Nggih. Sak sampunipun wonten adicara campursari kalajeng wontenipun kupat luar menika mangke ampun ngantos wonten danyang nagih hutang wali nagih janji krana sampun dipun luwari wiwit dinten iki. Dasaripun apa pancen adar kula benjing lek empun dadi manten tek direjakke teng griya ngriki teng gubuk ngriki dalem pake saji Surawadang badhe nanggap campursari bintang tamune Komet Kelamin. Nggih, matur nuwun kelaminipun. Wis ta sing penting piye sing junjung kuwi gitu. Sampeyan ki kudune bersyukur. Nalika wayangan ning Kunir kowe tak lonceng kan jaman karo Mas Dodok ngapunten nggih. Ora masalah. Endang. Susi kelaminnya biru. Tak kau mapuk cangkemmu tak kau maplok. Tak kau maplok cangkemmu. Aku tak biacak tenan lho iki. Aku muni pila, Pak? Nyanyi dirungane tenanan. Susi kelaminnya biru ki lho. Loh, lah anu radioku ngono Mas. Kursi pelaminan biru, Susi kelaminnya biru bar dicet pantol apa piye kok? Menawa abuh. Wes dicet pantol lho. Wong liyane aja kuwi. Saiki jenenge Komet sapa mau? Komet Harahap. Salah. Sinten? Komet Kelamin. Kabar pisan. Jeneng anyar iki, Mas. Saiki dilonceng jenenge gandengan Yuda Komet Kelamin. Kelamin. Oh iya, iki sedhe lengkap spiral, Medi. Spiral. Liyane lagu kuwi. Niki kula lonceng Komet Kelamin ngantos kondang sak ya enten. Bayaran sik 750 sakniki pun 12 yuta cobi lho. Waduh, tenan to. 12 juta to. Lho, lha kowe dibagi piro? 200 sih, Pak. Protes. Alah, iki ngerti akhire. 200. Weh, do britoni aku. Mboten niki namung guyon. Dasaripun Mas Komet pancen nggih disuwun nderek sambatan wonten mriki ngemuti sedaya menika warga seniman. Nggih, para bapak, belasan para ibu menika kupat luar sampun dipun asta dening Dik Niko kalian Dik Windy. Monggo Bapak dipun luwari niki cobi panjenengan asta ingkang pundi. Monggo. Ya, kali Ibu mriki setunggal Ibu. Wis mercon-mercon. Nyuwun paseksen panjenengan nggih wiwit dinten niki Jumat Wage Mas Niko dalasan ingkang rama ngawontenaken ngluwari nadar mugi wontenipun kupat luar menika dipuksuseni panjenengan ingkang sami rawuh sepisan malih mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji luar dinten iki. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Muhammad. Tak dongake dadi manten sing nulat lekasing Nabi Adam Siti Hawa kaken-kaken ninen-ninen ora usah rabi neh pisan iki kaya pake pisan selawase ya. Heeh, wis. Gak pindho. Nggih, matur suwun nggih. Percaya apa ora? Pak Mbak Lucy. Mitoi kena nggo panutan kok. Wong kono dhewe pindho. Pak iki aja bukan kene. Sapa sing ngomong pindho? Lho, jenengan Ora mau pindho. sampeyan pinten? Ping kalih.
Kalih ya pindho niku Pak. Nenek Ono kok daki, pisan. daki. Kalau sih niki kangge ular-ular, kangge temanten, Nggih, ketang siap, sak tembang Mas, aku tak nembang mbok menawa iso. Niki kuning-kuningan, kacu kuning saged, podang kuning nggih saged. Pak Minto nyuwun sewu, malam ini kan Dek, Min, spesial. Duet kali HP buke. ku aku ora apal aku Duet tembangnya. karo buke no, duet karo buke. Duet kali buke, sekali-kali buke iki ditampilke. Lah ya iki mbiyen rol sinden. Napa Bu Minto ditimbali mriki? Bu Minto iki sinden kok, Ndang. Iya, Mas. Ya Bu, ora ketang. Monggo Bunda. Malam hari Mboten ini mboten purun mboten. gantine kalih jenengan mawon. kok bisa? Padha gedine. Ingkang baku kula namung derek nyang kuyung mugi kemawon ingkang dados hajatipun ingkang menggugati mriginipun anak kula niku menika bener dipun ijabah dening Allah taala lan unek-unekipun tujuanipun tansah kasembadan. Iya, amin amin Pak Nggih, Wisnu. mangkatan matur suwun. Mbah Nah, nuwun. dipun lajeng Terima Mbak kasih Lucy. Pak Dalang Minto Matur nuwun Dirsono. Pak Minto. Mun repot-repot lho masalah. Pak nopo to? Usah lho Pak, tapi yo butuh. Anu mboten kula santai mawon. Walah Pak Minto sangu 300 lho. Lah sing amplopan mau ning kotak mau pirang yuta ae to mau. Nggih Pak kula dereke. Pun, kalau wau sampun kok Pak Minto nggih sampun. Tamungi. Met, kok Met. Ya. Iki mang sinden-sinden iki padha bisik-bisik. Nyapa? Yang mantene. Mantene. Kon duet. Oh iya. Sekalian. Aku ya penasaran kok tukang kendang iso nyanyi ora? Iya, sekali-kali mosok kon ngerjain penyanyi gendang. Niki ngeten, Gendang. Mas Niko kersane minggah mriki, mungkin saged nyanyi kalian garwanipun Dik Windy, Mbak Windy apa Dik? Mbak. Dik to nek awake dhewe iki. Nggih kasemanggaken dumateng teman-teman kalih Nggih. Mas Niko kalian Mbak Windy. Paling Jengkar tidak begini lah. saking Sasana Ayo, Palanggan tumuju wonten pepanggilan. Monggo, ayo so. Ayo mix salah Sepatu mix. ya? Dulu. Ayo. Wes, Mas Niko ayo. ya. Pokoknya Jumeng Rene sih. Mbak Jumeng Windy, Rene Mbak sih. Windy yuk. Kene. Ayo. Mbak, ini Mbak. Lulu. Ayo joget nyanyi karo Mbak Lucy. Yo, ayo Miko. Diomongi ya. Ayo. Kat. Ayo Rene. Rene dhisik weh, gak apa-apa. Boten Rene. napa-napa. Sekali bapake nggih saged, monggo. Ora nyanyi ora apa-apa ayo. Mas Miko karo nyanyai. Kali Lek wedi kok bapak. kancani bapake. Pak Sugiono nggih. Miko melu. Mas Niko nderekke kalian Mbak Windy monggo. Mas. Wong sing Oh sing ngaturi. Wonge wis teko barang malah kendangane Janoko. Sing ngaturi kono lah kok malah aku wedi. Ancene delok dedek piadeke iki yo Sik to, apa? Janoko tenan. Sapa jenenge? Riko, Riko Niko iki kalah karo Pak Kirno. Pak Sugiono. Sapa? Kirno sapa to? Pak Kakek Pak Sugiono. Sugiono. Pak Eling. Sugiono. Bodal, Bo. Kok Kakek Sugiono. Coba turuti. Nyuwun sewu lho. Nggih. Tapi yo piyayine mentale apa alah karo bapake. Kalah kae diomongi momon nang mbok. Ya mriki. Anu Pak Sugiono enten apa niki? Oh, piye to nek anu ningali timbali kok. tindake mesti gane nayup iki. Ketake ngomongane gagah. Ibuke mboten kersa mriki nuwun pangapunten. Lah terus Pak, bapak ngersane napa? Lah duka. Piye to? Tayupan apa? Lho, mbok ditakoni dhewe to. Lah kuwi Nyuwun pangapunten Bapak Teblak karenane kok. niku langgam campur sari napa tayub napa dangdut napa campur sari dangdut napa joget. Pan piye, Pan? Biasane, Pan. wih, brengose kuat pibane. Aja Biasane, meneh. Pan. Piye Pan? Biasane Pan. Ya ora masalah. Ki tombo ngantuk, Pan. Darbo. Kat mau. Pan. Lagune mendong peteng arep udan, Nduk. Mendong peteng arep udan kok bandol kunci.
Apa? Anu endi? Ngunut guyangan endi? Kangene ati. Ya kowe Pan. Lek pedhot pasar ngunut kok ae. Oh lagu Isik ruwet kaya ngene kelingan kuwi. ngalamat iki. Lah iya lah. Ya Mbak. Nggih matur nuwun Pak Sugiono. Ya sesarengan kalian japlat campur sari. Kelakon Mas cedhek Mbak Lucy. Ini Mbak pengen cedek sampean ki lho. Nggih, mboten napa-napa. Iya Mas iya. Tante mawon. Apa tepan Pan kalau karo Pak Muwan? Yo. Awe jati anggap pengati nganti kapan mung takkan tanteni. Ya Mas ya. Aku wis kebacut tresno Awas Bang, belak lho. sliramu sing katon ana mata. Yen bang merah bisa turu Niku ya apa niku? kayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok kaya ngene rasane omong tansah kangen pengen karo dheweke. Mboten Apa napa-napa. bisa Panggilan kepada Putu Mini untuk segera. Jowo ngayu kang dadi babojanku. Tulung ana rasa kangen atiku. Teletum. Kanggo esem manis sing tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen
Nggih matur nuwun. Sampun niki mawon. Ya Pan. Sok ketemu neh Pan wis to gampang. Nggih. Manggel. Blitar Banyuwangi. Oke. Blitar Banyuwangi. Pun tepak los niki nangkapne jenengan kok. Pun los. Itu. Salahnya yang main dhewe ra apa-apa, Pan. Lah nggih. Ya, oke. Kowe kenal apa, Pak? Oh, mboten lomba kuwi, Pak nggih. Lah nggih. Lomba kok. Ora lomba kok ya apane ya Pak Cekiana ya. Matur nuwun Mas Ipan nggih. Nggih, Pak. Nika Mbah Tulus nika jenengan timbali nika Mas. Oh, nggih nggih, nggih matur nuwun, matur nuwun. Yes, Jan. Iki Mas Komet ben duet. Kali Ben sinten? diselingi lagu dangdut sing slow. Dadi Oh, ben nggih. rada leren kanca-kanca campur. Kalau wau ki wonten pamundutan. dangdut original aku karo sampean. Apa iso? Sing roman. Oh, Lho, niki sing nyanyi ki niki napa jenengan? ya tangga nyambut gawe sik to. Oh iya. Urung nyanyi tak sembur teko tumbat. Jane Wasawa apa jane? Duet napa? Kowe kok tak nyanyi lho. Kok Malah kaya Pak Sugiono. lah iya aku ngelingi Nyanyi apa iki? lah iya saurunge diselingi ngene lho. Iya. Tapi ra wani. Sadu Roma. Sadu, ya. Roma. Karo apa lagi? Lagune sing romantis no apa? Oh, romantis. Lagu manten. Ayo to, siksa kubur ya. Tak dapat tidur. Iya tak dapat tidur ora apa-apa wis. Lagu manten. Ya, bar tak dapat tidur kok cinta rahasia. Bila. Iya. Iya wis. Bila kamu ya apa? Satu. Ya, satu. Bila kamu Walang pade. di sisiku, hati, aduh betul. Hati rasa sadu. Opo? Yo ani. Aku mbok ganggu ya teko. Terima kasih. Lagu Monggo siji Mas MC. Lho kok Mas MC ini kene. Iki bengi iki kowe ya. Yo ora no. Lah ramek po. Met gak sida Met. Nyapa kok sok? Lah kuwi wis go pentuh lho. Ora sok. Aku malah wedi. Sing kuning-kuning kae lho. Ruwet kaya bolah. Anjan kok bocah. Kowe kuwi lho. Aku piring to. Tak omongne Pak. Mas Giono. Tak omongne Pak Diono we. Terus mbok gawe cempreng kabeh kok ya. Iki mau bar Mbak Sulis. Nggih. Berarti genten sing tengah. Ya, genten sing tengah, Mbak. Allah. Azim. Sajake kowe kok menaruh hati rumah Azizah. Gak aku wis Lebih memperbaiki keturunan. Duh. Sapa gak seneng duwe bojo kok blongah. ora selera no aku ngene iki. Lho. Ngene-ngene iki rumasane aku nafsu ngono piye. Iki golek Normal ya kowe iki. golek keturunan sing kira-kira kabeh ulu tok ngono. Kethek. Ayo gantesan Mbak Aziza. Mbak Aziza apa? Kowe iki lho nak nyiarno sing semangat ngono lho. Ora sambut siarno kok ya rene dhewe tugase paham. Selamat malam. Nggih, sudah lama tadi ya? Sudah kira-kira ada 3 atau 4 lagu? Sudah. Sudah? Sudah. Ah. Saya YouTube sudah keluar semua. Oh, sudah keluar semua? Iya. Oh, tapi tidak apa-apa. Ini yang lagi viral. Ini di Ajib musik. Iki Mas Komet, Ya, Pak. kalian Mbak Aziza kalau wau wonten Nggih. pamundutan menika saking Bapa Janab Tambakrejo. Pamundutanipun gubuk asmara kalian serampat. Ngoten. Mungkin diaturke nggih sak sampune Bar. Nah, sampurnya bongkar. Niki diaturi sakniki napa mengke? Manut mawon. Manut sakniki nggih gubuk asmara riyin. Enggak. Gonggo Mino.
Terus lho. Aku ora apal aku. Sing cetha. Aku ora apal. Catet. Dan cateten. Lah cateten. Sampean kok aku sing bagian joget sampean sing nembang. Oh alah niki pamundutan ugi kalau wau Mbah Lurah badhe nderek minggah mriki. Oh nggih, Pak Andi Purnomo. Lah niki niku lho, mbok menawi lho nggih. Monggo Pak Andi katur dumateng Pak Andi tindak wonten ing pepanggungan monggo. Coba lah kok sing dhuwur. Met, mikir lo gorene. Piye Piye Mas Deni? Ngoten, nggih sugeng dalu para tamu undangan dumateng Bapak Kang Mas kula. Mas Niko Allah mengucapkan semoga menjadi keluarga yang wawadah warohmah sakinah. Ngoten. Amin. Ngoten nggih sak komet. Niki tasik sepindah niki wonten Pak Saji. Tasik sepindah. Pengen mboten? Ngoten. Bu Lucy sugeng dalu Bu saking Ponorogo nggih. Masyaallah nggih, Janok Piyayi aurane iki ketok. Lah, Lurah. ngoten. Kaya aku ki kan yo. Niki wau saking Ponorogo jam pinten niku wau? Tabuh 3 sonten. Sabuh 3. Sami kalih Cak Komet nggih saking Bojonegoro. Jam 1. Alhamdulillah sambut dugi Pak Saji ngliwati kuburan dalane kados ngeten niki. Nggih, rasane nano-nano. Ngoten nggih. Alhamdulillah lho Pak Lurah ampun kesupen. Siap. Bersih desa. Nggih. Niki kanca anu niki, kanca mendem dulu. Pak Lurah, mengke nek niki wonten biasane mriki kan anu napa bersih desa. Biasane wayangan nggih. Nggih, alhamdulillah. Rencana niki Mbak Lucy badhe nderek, tapi tahun ngajeng nika selawatan Mbak Lucy nggih. Masane lho, aku ya iso nyanyi kok jidah. Selawatan. Loh, aku
Bapakku biyen penyanyi qasidah, Sokidah. Samproh nek biyen jenenge ora qasidah. Tapi tahun iki mboten, tahun iki. Oh, mboten. Nggih, mboten. Aduh, Niki ras cilik-cilikan, tahun ngajeng insyaallah. Tapi kula pun telas tahun ngajeng. Oh, nggih nggih nggih. Mboten. Wong ya padha dadak. Nggih, tembangipun kula nyuwun tembang tresna mawon. Nggih. Tiwas taklem tahun ngarep ya ora nganggo. Pak Lurah ra didampingi le iki lho kalau jenduk meni-meni, jenduk meni-meni. Pun kersane ora wayangan sok. Tahun ngajeng wayangan, tahun ngajeng malih insyaallah. Ngoten nggih. Urip enake kaya ngene Mas. Nggih, Terus Bandung apa? Nggih nggih. Terima kasih. Terus suwun. Ini ki anu Cak Komet karo Cak anu ben leren dhisik nggih to. Jenengan sajake sewayah tenan rupane biru ngono wisane. Rancane klambine biru. Oh iya tak kira lek bunyu-bunyu mergo pucet kenaan sepur. Aku iki dhisik kelingan Mas Komet tanggapan ning Banyuwangi melu Cakra Budaya ya kayak ya. Lah kok gawe klambi rupane ijo. Masya Allah. Jan rupane Kaya apa to, Mas? ungu ora itu. Masya Allah. Aku lek kelingan ya ampun iso kaya ngene to Mas Komet ki aku ngono. Lontong apa malah kaya tutup keranda. Liwatne alas kumiter ra nyelot apa wi jenenge? Ora nyelot apik malah nyelot nemen kok rupane ngono iku. Ya ancene duwene lagi kuwi kok. Lah jan Saiki alhamdulillah sak lemari iki wis alhamdulillah. Bek apa Mas? ijo kabeh. Ya kak kaya ngono nggih. Matur sembah nuwun niki tak sapa dulu kagem kanca-kanca Pak Toce matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih niki karo kanca-kanca from grup Oleng.